Selamat pagi sedulur-sedulur pecinta hiburan atau pecinta suami ngatur rumah. Ki ceritanya lek kerja libur lur semene entek. Jadi arep hiburan jajal miniatur. Iki sampai 12 kali 2, ini dhewe 10 kali 2 plus Twitter. Tangguh jajal gendang ya. Karo ngenteni tukange kendang lagi OTW tekan Siluk, tak tese kendange sering nganggo Soundcraft 12 channel, power nganggo 15 ampere CT45. Hiburan kanthi gawean iki entah stres. Oke lho tak buka tak setting dadi iki misale bangun dangdutan ini jar. Tas keyboardnya ada Rulen. Sebentar lagi kurang vokal siji. Penyanyi siapa iki penyanyi iki? Nyanyi rong teko iki. Saya iki ngeset arep persiapan panjenengan lho. Ceritane ora kepayon ra mojo kok ya. Dadi ning jero wae. Ning jaba ora berbagi tanggane.